Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Prapaskah kaping kalih. Lan mugi-mugi anggenipun kula panjenengan poso sesirik ndedonga lan dana sampun kula panjenengan lampahi, kula panjenengan ayati kanthi linambaran kapitadosan bilih Allah menika tansah mawelas tumraping gesang kula panjenengan lan mangsa Prapaskah dados mangsa mirunggan istimewa kangge kula panjenengan martobat bangun gesang enggal ingkang sansaya selaras kalian menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem lan tuntunan dalem lumantar sabda-sabda dalem. Wonten ing waosan Injil, para murid estu ngraosaken swasana sing sakeca rikala wonten ing redi sesarengan sembahyang kalian Gusti Yesus. Lan kula kinten rasa kepenak menika dados salah setunggal srana lan mbok menawi nggih idam-idaman kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang. Urip sing kepenak menika ya dadi panyuwunan, dadi gegayuhan anggenipun nglampahi gesang sing sarwa boten kepenak. Yen kula panjenengan limbang-limbang urip jaman menika boten gampil. Wonten ing brayat-brayat mbuh kuwi ning desa menapa dene ing kutha, menapa malih ora duwe gawean sing ajeg, menapa malih ya sampun sepuh ning ora duwe pensiunan. Kadangkala yen mikir kanggo kebutuhan harian marai stres, marai mumet. Ditambah melih yen uripe ana ing kutha, ora duwe kebon sing bisa ditanduri, ora duwe pomahan sing amba saengga longgar. Nah menika nambah ruweting pikiran. Mila gegayuhan gesang sing sekeca, urip sing kepenak menika temtu jalari kula panjenengan bisa-bisa halu, bisa-bisa terus mung anane ngalamun. Wah, nek uripe kepenak, apa-apa ana karoban bondo, yen pengen apa-apa wis teka dhewe. Nah menika kados-kados yen bisa penak banget. Ning pranyata wonten ing kenyataan sakjroning kula panjenengan gesang ya ora kabeh urip kuwi kepenak. Menapa malih yen kula panjenengan pelayanan. Ning sakjatosipun gesang sing sekeca, urip sing kepenak menika kados pundi? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 9. Nalika samono Gusti Yesus nganti Petrus, Yakobus lan Yohanes adine minggah gunung dhuwur nenepi. Ana ing ngarepe para murid Gusti santun rupi. Wadana dalem sumunar kaya srengenge
lan ageman dalem putih sumilak kaya cahya. Ing kono Nabi Musa lan Nabi Elias ngatingal lan imbal pangandika karo Gusti. Petrus sumela atur, "Gusti, sekeca sanget wonten ing ngriki. Menawi Gusti ngresakaken keparenga kawula damel tarup 3, setunggal kagem Gusti, setunggal kagem Nabi Musa, lan setunggal malih kagem Nabi Elias." Durung nganti rampung ature, ana mega sumunar kang ngayomi, lan saka ing mega mau keprungu swara, "Ya iki putraku kinasih kang karya renaning penggalihku, padha rungokna." Krungu swara iku para murid sungkem ing lemah lan wedi banget. Gusti nuli nyelak lan jawil karo ngandika, "Padha ngadeka, aja wedi." Bareng padha tumenga wis ora weruh sapa-sapa sakliyane Gusti Yesus pribadi. Nalika padha mudhun saka ing gunung, Gusti Yesus manti-manti para murid, "Sing mentas kok weruhi mau, aja kok critakake marang sapa wae sadurunge putraning manungsa wungu saka seda." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus ingkang nganti Petrus, Yakobus lan Yohanes minggah gunung dhuwur nenepi. Nah menika saged dados salah setunggal tulodo kangge kula panjenengan ing mangsa prapaskah menika kados pundi bangun gesang lan mijikaken wekdal geladen rohani kanthi nenepi. Simbah-simbah jaman rumiyin kerep banget nenepi mengasingkan diri. Yen jamane awake dhewe ya mbok menawa retret wonten ing rumah-rumah retret sing sepi, sing adoh saka hingar-bingar dunia. Simbah-simbah rumiyin sami nenepi supados sansaya saged nyantosake batin lan keyakinan dumateng Kang Maha Kuwasa, saengga kanthi sansaya kerep nenepi manunggaling kawula lan Gusti sansaya saged dipun raosaken. Lan nenepi menika nggih dados rana anggenipun sansaya bangun harmoni kalian alam. Awit simbah-simbah jaman rumiyin yen nenepi menika wonten ing gunung, mbuh kuwi nang guwa utawa nang nggon grumbul, nang nggon papan-papan sing kaanggep wingit. Supados nek jenenge papan wingit menika biasane kan dihindari wong rawani tumindak sing werna-werna, umpamane bengak-bengok menika boten wantun. Saengga yen nenepi wonten ing papan-papan sing wingit estu kadukung, nggone ya sepi, ora ana gangguan swara, tur ya jarang banget wong wani nyedhak, wani liwat papan sing wingit. Gusti Yesus nganti Petrus, Yakobus, Yohanes nenepi wonten ing gunung dhuwur. Temtu anggenipun nenepi nggih sembayah lan pranyata wonten ing mriku Gusti Yesus santun rupi wadana dalem sumunar lan ageman dalem ya sumilak kaya cahya. Menika mujudaken kados pundi kealahan dalem Gusti, sisi ilahi, sisi rohani sing dayane menika estu ketingal lan diraosake dening para murid. Saengga Petrus kala wau ngendika, "Gusti sakeca sanget wonten ing ngriki." Pengalaman menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Yen awake dhewe cedhak karo wong-wong sing suci, menika lak rasane ayem, ora rumangsa kaancam, ora rumangsa wedi utawa pekewuh, ning nyaman banget. Merga apa? Awake dhewe rumangsa ditampa, diterima
Lan tiang-tiang sing suci menika ya mesti ngregani awake dhewe, ora bakal terus curiga utawa ngremehake utawa nyerang awake dhewe. Pribadi-pribadi sing kados mekaten sing nyunarake katresnaning Allah kados Gusti Yesus adamel ayom-ayem tentrem. Mila ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan nggih katimbalan kados pundi dados pribadi-pribadi sing ampun kaya pedang, ampun kaya pisau sing tajam sing landhep marang liya, ning dadi pribadi-pribadi sing kaya kembang melati sing wangi sing marai wong liya kuwi ya rumangsa ayom-ayem tentrem yen cedhak awake dhewe. Lan ingkang pungkasan kados menapa sing dipireng dening para murid, Gusti Yesus menika putra kinasih Allah lan para murid dikersakake padha rungokno. Mugi-mugi ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan nggih langkung gentur malih anggenipun mirengaken sabda-sabda dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.